Halah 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 malah wis tepar tak lus-luse dhisik. Aduh, Mas Manap bener ora gelem numpak. Wedi ta? Ora galak. Ora gelem foto mbek iki, tak tunggoni. Mumpung ora galak. Si galak sing iki. Temenan ora foto? Oke, Mbak Gebi sing iso ngrumati barongan macanan iki awakmu. Aku pasrah mbek kowe iki. Wis. Pokoke lah iku mau lho. Tak oleh-oleh ya Mas. Aja. Tak oleh-oleh. Barungane sing siji ning wis medun nusul pasangane. Ayo. Awas. Aku seneng sing putih Mas. Sing putih. Heeh. Anjen sing ayu sing putih ora galak. Cantik. Heeh. Sing cantik kayak Gebi Gelova ya. Halah halah halah. Ini iku lho. Aduh. Kanca. Woi. Woi. Tak cilik-cilik lagi lho Mas. Wes. Bisa. Tak tupai dhewe kok malah. Isono sing ngono iku mau piye ta? Iki barongane rak pas iki. Aja ditiliki. Jarno ae. Iso ditiliki. Lho. Ini iki lho Mbak Gebi aku ora artis sing iso ngatasi awakmu. Piye? Piye karepe piye? Aku wis pasrah pokoke, pasrah. Jaluk tak tupai ta jaluk tak utah. Wes Mbak Gebi diwehi lagu-lagune apa kanggo ngiringi macan-macanan. Oke. Mas Randa, urung diambung iki mau. Nek wis diambung lagi on. Lagi Mbak Gebi. Iya. Menawa para tamu ana sing mundut lagu monggo. Boleh. Yang mau request lagu boleh Bapak-bapak. Boleh. Oke, boleh ya. Ayo tak bantu. Lek ora setia daya manggole ora ana sing medun ngene iki. Alah biasane nyeker nggo sandal lah. Wis. Iku lho malah kepleset. Wis ditawani siji-siji Mbak Gebi. Wis nyosor. Wis. Aja nyosor. Heran aku. Aja nyosor. Kangen bapakku paye. Hah? Kene gandeng. Seragame sik pink-pink ya. Jare apa? Iki lho kok aku lho tiba. Ibu-ibu aja nyuwun pamundutan apa, Bu? Monggo Ibu. Monggo, Bu. Arep mundut. Bu, ngapring-ngapring lah, Bu. Nyalakin apa, Bu? Hah? Bu, maaf lah, Bu. Maaf, sapa? Terpaksa. Wong selendang biru. Oke. Terpaksa selendang biru napa malih, Bu? Pak. Napa, Pak? Kembang napa, Pak? Kembang kemangi. Oke, boleh. Kembang kemangi napa malih, Bu? Wis telu ae dhisik aja brang-brang. Tak simpene dhisik ngono, Mas. Tak simpene dhisik. Iku mau apa sih dhisik terpaksa apa selendang biru? Terpaksa sih. Oh terpaksa sih. Tapi Mbak Gebi juga terpaksa sih. Tidak Mas, dengan senang hati. Ibu dicaleske ya Bu. Ngerti apa ora Bu? Lah kok malah guyu gitu ya Bu? Aku menyanyi membawa suara cerita hati.
Ibu. Semoga ada rezekinya ya, Bu ya. Asik. Ayo, Mas. Makasih Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara cerita hati. Sungguh terpaksa aku menyanyi membawa suara jeritan hati. Iya, sebuah lagu terpaksa sudah dikasih ya Ibu ya, matur sembah nuwun. Mbak Gebi, Iya, aku manut kowe. boleh. Tambah